lembu temen ya. Kecakanan ini lah mair ke lembu temen. Mereka tonen. Wel, ini istarut harit wong ini. Mari kelingan, weduse, kanca-kanca ini nyong kabeh. Mari kaza ngenes. Walah, kecahan lemu kang kenen. Mari katonen, sing tak diimbani. Wedus-wedus kanca-kanca ini nyong kabeh. Wedus kita anggap nyong kanca. Wong panjen kanca nangane wedus. Jenis kang kenen ya kibai kerasa. Kehilangan kanca. Siapa sih gak pralon sih ya? Ki kena gesoling iki. Nyong kanek nyuling ahli ini pinter. Orang gak latin ya. Kesuling maher iki bae. Walah ten kejahane islemu kang kenen ki njur apen ge ngapa ngeduse sing dimbeni suranana. Paling tak jangan dhewek ku tak dicipi ning. Iki kesuling dingin. Nek wis ora nana. Aki baik kerasa ikan ketekanan ane sungguh biasa pancen abot nak rasa ke kelangan weduse pancen abot tak rasa ake kelangan weduse kalau uwis alah iso lengis dadi ta ya lagi maer suling. Iki lagune api. Iki kudu luru wedhus maning terus tak gawe suket iki tak mbakna wedhus. Lah iki njoraben beli bae iki daya. Wedhus kada maer ta. Lah iki nek ngingu wedhus maning ya tak kontrol dingin bukan dek ana sing ngurung lemu li ora cista. Malah iki lemu iki mantep engko tuku wedhus sing gering-gering men lemu. Men cantik cakep wedhuse. Mencari teman. Hai. Mencari teman memang mudah, memang mudah. Apabila untuk teman sutra, teman sutra. Dan seneng iki kecakan lemu kabeh. Iki kira-kira nek enggak beli jangan bukan ora oleh wedhus e dae enak pura ya, tak nyompel titik tak dicicipi. Kan kena dipangan. Ya dandane ya enak kan bumboni. Ning barang lorong bumboni ya. Terpaksa lah wis lah sekaton kazaben udan. Wes no mantep lah ngingu wedhus maning iki. Tuku siji sing cilik banget men dijonjong enteng. Aduh, aduh. Hola. Hola. Wah, jos man. Wah, beli banyong lah. Wah. Mantap. Kejahan wis lemu. Dari beli. Tapi gimana siapa lagi kejahan tetap tak diari ini malahan mau ngarit nang gunung selari orang omong-omong terus gampang lah mangkati beli bismillahirrahmanirrahim ya neng tawang anak kejahan iki nang alasin yong iki kejahan ane wes lembu kabe. Halo selamat datang saya Pak Tejo iki sendiri kejahan kene lo iki aku nemu suling nang alas kono waduh saya sentak nemu suling nang kono apa tak gengin tani suling iki kejahan ane wes tak jajal sit sulingnya enggak loh Pak Wes tapi ora apa-apa gue suling iki tak beri kejahan mesti sulingnya suaranya api oke sampai jumpa kembali.